kedatangan Roro Jonggrang yang akan diperankan oleh Mbak Cindil. Nah, sedangkan Bandung Bondowoso akan saya perankan sendiri. Adegan yang pertama. Candine sapa? Candine nyiken mosok. Oh, Candine Yasman tadi ya. Adegan pertama karena ini Sopo jenenge Roro Jonggrang akan diperistri oleh Bandung Bondowoso karena ini adalah negara takukan, jadi tidak mau akhirnya digandrung sama Bandung Bondowoso, tidak mau Roro Jonggrang melayu teko Bujutan teko Ndolo Gede teko Pak Bupati kono kok balik rene ya. Melayu urung sih. Selamat menyaksikan. Terus bawane piye ya? Yes. Karena deh kowe tak pek bojo gak gelem sik. Ayo sadar rasa dulu. Besok tak ijoli sadar karena mesti akeh ngono Mas. Iki ya malah mbok kon anu apa nganggo kono bahan lagi engko nek nabrak piye. Iya, iki jam sari wae ya. Ndak piye tak kon anu kok nolak dolakku. Gargu-gargu tok iki mesti kuwi ra arah ora ganggu tok ya. Duh wong ayu. Oh disawer. Malah kurusin disawer. Kene sing nembang malah kurusin disawer. Nah, kene kan Roro Jonggrang 1.000. Ngukut wedhake. Ris kok biduk yakin. Pepujane ngati. Lah Jonggrang kok obat ya kok. Kowe jerit-jerit ngono lho malah mapan. Jonggrang. Tak rewangi menggah medun gunung mung goleki sliramu Jonggrang. Slirane kali. Slirane kali kok. Sliramu kok slira. Keraton Penggik wis tak obrak-abrik. Prabu Gupala wis mati saka ing tanganku. Mula kowe nglutu gelem tak pek bojo ya Jonggrang. Jangkrik. Ngomong wis meneh mah. Modho terus wis kok ya cutel entane kok sok. Kene Dok, ngomong. Kan Dit. Nggih. Jonggrang. Po. Wah. Jonggrang apa Ndolo Gede? Apa? Mualahan nyengkreng wong medeni wong. Kowe manuta tak pek bojo ya, Ngrang. Bandung. Ngono lho. Ora sudi aku Bandung. Ngono lho. Oh. Kowe manuta ya, Ngrang. Jenengku Bandung Bondowoso, Bandung. Bandung. Aku ora gelem dadi bojomu. Aku mau jadi bojomu. Mau kenapa, Ngrang? Apa aku kurang bagus? Wong kok ayune kaya ngene. Wes, ngono lho malah. Piye tak bocah iki? Manut ya, Ngrang ya. Bocah kok ayune kaya ngene. Anake sapa iki? Kucis. Ngomong, pokoknya apa intinya mau? Tini wong. Jonggrang apa karo Bandung lho. Manut ya. Wah. Bocah kok ayune kaya. Lah ngono lho jerit, tapi buat namanya jerit. Ah, ben metu kan lho. Syutingi. Wong ayu. Jenenge palaran api. Kok ning ngene iki. Pepujane ati. Kaya ngene wong nandang asmara. Manut ya. Aku kudu ngene. Aku dirane lagi iki aku dirane to wis. Oh, son aku. Apa toh awakku dewe Bandung, aja ngudaki aku terus lho ngomong apa? Melayu aku bareng ini. Urung batok ayo mlayu.
Memang itu jalur bayaran ta? Jalur iba ta? Ya, tunggu lho, gue harus kan 100.000. Do dewa Jawa takung. Dulu kasih ngomong. Welas sono mringwak mami. Coba. Ngomong kok Kang? Aku ngomong piye? Lah, Bandung. Aku Bandung. Lah, kowe pokoknya aja. Aku Bandung. Ayo mulai kan bangun iki. Malah ini Lah nek ngomong piye? Bandung. Pokoknya piara-piara ora sudi dadi bojo. Oh ngono. Aku yo ora sudi remo. Urung sik. Oh, urung sik. Kowe manut to yo, Grang. Moh. Wong kok ayune kaya ngene. Tak sing-singno aja. Manut ya. Aku mau ciplok. Apa sih ceplok? Sing ceplok apa? Kuwi lho ciplok. Oh alah, jojo. Ora kesana kuwi. Jojo nek arep Yasman bosok ora ndi. Rene lho, aduh mikir kok kene tok. Manut ya. Lho kan. Ini tak bocah iki. Oh, bocah. Iya. Aduh men tak kowe. Ngono iki jane aku anu nyelek suarane ulin iso delok. Lho ki wong bocah yo gak payu kok. Ayo manut. Wah. Kowe nek gak manut tak cemluk gedebok. Besok kapan katakan jejer lan wong iku satu komen Pak Menteri tenan iki kok itu berita ayo balik tak balik nih panggungnya ombong toh umpama nira nakoda kok kleru wis bate kok malah gede aku ngono mang abang kok uteh kondi wis mang umpama nira nakoda tanpa prau sasan darating bepetri Bocah iki ketek sembengok, ketek sendiri kita. Ngidam sari